duwe sak bujang arek gedhe. Pepasan dipencotake bumi sigar marapat gunung jungkruk segoro bakal asap. Apa maneh sapatake manusa bakal ajur tanpa dadi pepasan bisa bedah kawah condro hati buku. Katon gumur swarane yen cinandra kadya bledhek mangsa ketiga waroko. Lorok lorok sirup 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 parparam jataka kono sabadi kang lesi gegudatan sami rubah ikang sami udatan lupa parisang bawa kang cuman wandering papan pagedaran jawi ikang asto pejat minong kopian dulu parisang bawa menikau tegas sebatu karisang bawa kendang beri bentayangan dedekan gedruw ilu panas patihan namun gawir genging swasono risang bawa apa minta maranu gerhaning gustikang kawe pepesing kodrat Mugi candraning dining para kadang putra ngantar panglipur ingkang sageta pinanggih rahayu kalis saking sabikul waroko roko sampoyo putra Surasoso Dinajaya kang netebur suprasta dening pangastuti. Kang tepe dalmastuti setya budaya tekan Durangkara Gumelarta Palasi Saban anerima sapa kang ndro becik besok bakal ngunduh wahing pakarti. Ikang becik ketitik kang ala bakal katara sapa kang tembidak temen ing rumah sedhi bakal tinipu sapa kang tembidak ala ing rumah yuning bakal isirna kelakon sena magelaw kana siku dadane Gusti kang kawi pepesing kodrat. Kono dayane pecet minangka pandra mari sang bawa kemobat jewet sak bujang aren gedhe ni serang kala jumangkah ngrungkepi pantu waroko roko sampoyo putra Ikmason Joyo Wijayanti Jaya Kang Nat Lebru Suprasto Diring Pangastuti Bawasan Rawi Rawi Rantas Malang Malang Diputung Agen Bari Sang Basri Kang Atur Pamujan Ngasto Pejut Minangka Pandar Bari Sang Bawa Menika Teges Bote Kare Sang Bawa Ngundang Pribadayangan Dedekan Gedruwo Ilu Ilu Panas Pati Hanamu Gawir Genging Swason Ari Sang Bawa Ama Minta Maranugrahaning Gusti Kang Kawi Pepesing Kudrat Ambrokalis Dining Para Kadang Putra Ngatur Pangdipur ikang sageta pinanggih rahayu kalis saking sabikul sesatining rasa sak gondo sak rasa sak siwa sak raga kalis saking sabikul waroko roko sabaya Lomba
Rahayu wonten dinten menika lersipun nampak wonten dinten Senin. Letihipun surya kaping 8 wulanipun Mei. Warsa kalihmu 23. Kita samarga katibalan pun didhawuh wonten kawasan Kaloran Kecamatan Woronggot ingkang bawa ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Wonten ing dalem menika kita samarga wonten nyatelomen katurakan kusuma saking Bapak Kepala Desa. Oke saking Bapak perangkat dusun. Lalu dikirim kata lompat ke sumut kagem segenap panitia. Oke wonten kata lompat katorakan ke sumut saking tim keamanan ke sumut saking Bapak Kapolsek ubi Bapak Koramil matur sembah nuwun sangat jika sama nanya kuyung magedaran wonten siap menikau. Oke oke magedaran wonten siap menikau sangat amatos titipun adipun magedaran. Kita samarga katibalan pun didhawuh dening panjenenganipun keluarga besar Bapak Andi Wijaya tuwin Ibu Niken Wahyuni iki semenika kati hajat tasakuran mugi-mugi kang maha kawasa tansah maringi kalijengan saha ketentraman saking keluarga besar Bapak Andi Wijaya tuwin Ibu Niken Wahyuni. Allahumma amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wonten wekdal menika bebilih kita samarga wonten kelodak kladu ing atur utawi tembang suwe kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan khususipun kakek bapak dalah ibu ingkang tahan satu bukti normatif. Kita sabar kau kantor akan sebelum pinarang juga persen yang atas titik penari pun pak bendera. Oki lastari yo lelo. Oh!
Thank you.
Para kadang sedang berdiri kagak dalam tindak satu kinematan. Mereka kebarakan tining para kadang putra kebarakan kuda bipang cacupan nontai nomsak kebarat. Ika kesabuan pembadai buat nyaruh sobat jenangan sami. Bila kata seperti ini perahipun kita semargo ngaturakan suka binara. Suka umersani ngatas titipun adipun pagederan. Lalu lebih berkata rupen kita semargo nyuwun tunggu pangestu. Bagi agar dipun tining para kadang putra ngatur panglipur. Ikan sakta pinanggih rahayu kali saking sambikolo ing wasono poro tanto morogo sambaya putra lumaksana magito ing baris beyak beyak siap siap Sambayu Putro Res Audio Rabe lagi gak bahaya gak ngeri dah Terima kasih.
Tidak satu gedung makam. Mereka kepada ketiring para katang kota kebarakan gudok ibang cacipon nom tayinem sak kebarat. Ika kantor pang libur buatnya siang peniko kita samar kunju untuk kepang istu. Bukia gede pun tiring para katang kotor kantor pang libur. Ika sakito pinanggih rahayu kalis saking sambigolo. Sejat ini ngerosok sak kundus sak rosok sak cibu sak roko kalis saking sambigolo. Thank you.
Thank you.
Bye.
Kepingin
Thank you.
Thank you.